Iki sing delok ketok edine jane akeh. Alhamdulillah. Sing ora ketok iki ngerti aku. Mosok ta, Jo? Lho, piye to? Niki aja dendeni lho. Iki saka brang lor, brang kidul, brang etan, brang kulon iki wis teko kabeh ning kene. Lho. Iki nyemelangi lho iki. Ilmune metu iki. Lho, hooh. Kuwi lho, piye to? Iki bangsa ngendi-ngendi eneng? Mosok ta? Eneng saka Jepang eneng. Lho. Ado men, Jo? Saka Tionghoa eneng. Wih, numpak apa, Jo? Hah? Numpak apa? Lho, ora numpak apa-apa. Tenane lho, Jo. Piye to, ora usah numpak apa-apa, wis teko kene. Saka Cina ya teko? Teko. Ola paling anu kuwi. Sopo? Jenenge Yan Li kuwi. Yan Li sapa? Yan Li wat aku ket. Kuwi lagu. Oh, lagu ta? Kok Yan Li. Yan Li wat aku lagu. Pokoke senengane setahun ora petuk plak-plek-plek ae. Aku iki wong lagu kok iso mbok Yan Li. Iki bengi iki awake dhewe matur nuwun. Ora sak awake dhewe wong telu. Lho, la iya ya maksude aku ngomong lagi OTW lho lho aja mbok pedhot iki to. Apa nek omong kok OTW. Awake dhewe wong telu. Heeh. Kuwi iki ngucape syukur matur nuwun. Wis setahun bedhetek ning jero kotak ora tau metu. Nah. Iki ketoprak kampung iki. Lho iya no bengi iki streaming, Jo. Wah, lah iya critane, lek wis main streaming kuwi. Heeh. Bar iki oleh job. Oleh job. Oh, oleh job. Amin, heeh. Engko rencana sing budal wong loro ya. Heeh. Oleh job. Kowe karo aku tok. Kowe karo kesel. Aku tak leren ning omah. Aku tak melu ndonga to ae. Lho iya. Ngono ya kena. Dadi aku ya penak to. Heeh. Iki kuwi critane sesasi kira-kira oleh job Selawe job. Selawe job. Selawe job. Wah, matur nuwun aja. Wis matur nuwun kuwi. Kuwi bedina ya, Jo. Bedina. Awake dhewe wis kelakon sehat waras ngono wis. Wis genah tentel kuwi. Rezekine lancar. Ha, ngono. Wis genah kaya susu kuwi. Apa? Kentel. Ngomong ngamu lho. Kok susu kaleng ya lho. Kaya lak kentel. Susu kaleng kuwi jenenge susu umum. Dadi kuwi yen susune wis entek, kalenge diguwak. Wah, ngono. Kuwi beda meneh nek ASI. Wih, bedane? ASI iki air susu ibu. Nek susune entek, adane dienggo pakne. Biasane lek ASI iki biasane bocah iki ora patek doyan. Mosok? Heeh. Oh, bape mambu rokok. Lah iya kuwi. Kaya sing ibat iki lho. Koso anake rong sasi anget tok. Anget. Mergo kurang ASI. Mambu rokok kuwi. Heeh. Sing apik diganti asu. Cangkeme lho. Kok iso? Eh? Kok iso apa kuwi, Mang? Air susu umum. Oh iya, bener. Iya, apa air susu umum. Ya, mletik iki cah iki. Dadi metak-metik wae kok. Ketek mau kok fisik kae ta? Aku suwe ra napuki kowe kok. Iklane kuwi lek iso ngiklakne ASI utawa asu. Heeh. Air susu umum. Air susu umum. Ha iki ngene. Piye? Kowe rono. Rono ngopo? Kowe rono. Kon ngopo? Wis ta kowe rono, kowe rono. Lho. Saya rono, aku rono to. Heeh. Lah kok aku kon rono iki. Kowe rono, kowe rono. Kok tak tuwa apa kowe kok? Iki kowe kira iki wong indigo. Oh, indigo. Nah, indigo ki ngawange ya ngono kuwi. Omongane ya ora patek genah. Heeh, kuwi dadi indigo iki omongane ora patek genah, dadi kowe kon silang. Jolino kuwi ora indigo tok. Apa? Iki saiki dadi manusia setengah metik kok. Kok iso? Lah kowe wis tanpa gigi lho. Entek, kere. Kuwi enteke ora perkara kaya metik ora. Lah piye? Pancen digrogoti. Iso. Aku rono aja. Kowe rono. Oh iya. Aku kowe rono. Sik nyilih duduke, Mas. Nah, rene yo. Hai. Duwe rencana tandang gawe. Kuwi kancane ora usah mbok kon lunga. Lah wong arep dandani lawang kok mbok kon lunga. Dak dak iki brebek aku ki arep ndalang arep mayang ngono lho.
Lah yen dalang kok dadok-dadok ki ngopo? Kowe iki dadi wayang aku dalange ngene lho. Ngerti ora? Kowe dalange aku dadi wayang. Heeh. Oh, oh. Aku dadi apa? Acarane perang kembang lho. Lah wayange apa? Janaka ngono lho. Aku Janaka. Heeh. Oh, oh. Cakil. Lah iya. Wah iya. Eh, Jok. Lah iki pandemi lah nek cakil, lah maskere modele piye? Oh iya, Jok. Aku bingung iki, Jok. Aku mau mikir. Iki logikane maskere nganggo apa, Jok? Lah iki nek upama nganggo masker apa ora sadus tak ora ngono. Maskere maskere iki ora mepet gawe umplung. Oh kaya sapi ngene. Lah iya ngono. Jumangkang rusu sumber lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketuk kocap kacarito kaya mangkono Raden Janaka lagi lumaksana wis tengahing wana lono lan lampahe. Dilus-lus sok metu lho. Lah, sik to. Arep dilus-lus kok kene tuwek kok dilus-lus. Lah apa kowe ora iso metu? Ora iso wis. Ya engko tak goleke timun. Wis nonaktif kok kene. Nek kowe ndang metu wae. Lah maksude iki piye? Tegese iku lek gamelane muni, dalange muni langsung metu. Ngono. Oh iya. Ngono karepmu. Aku tak ngikirke iki sik. Rek. Ya. Cumangkang rusuh sumber lindu kosek. Wengko yang tak idoni lho wengko. Wengki piye toh? Wengki tandot yang kowe muni aku kon metu. Ngenteni iramane ya lho nyuk. Iya tek. Iramane istoto lagi metu. Umi konjang kancing langit klap-klap katon. Lir ginjangi ngaris. Risang mawe gandrung kocap kacarito kaya mangkono Raden Janaka lagi lumaksana ana satengahing wana wana lolonan lampahe. Mian langening kalanggian medhek se ijan kerir we. Kok digameli Rama niku metu ngluwuh kaya arep nang pasar klewer ae kowe. Karep kuwi piye to? Kowe nyuwara gamelane wis metu Ramane. Aku metu. Wong Janaka kok metu kok ngluwuh ae piye? Lah kan piye? Lho, ya gawe sabetan ngene no. Lho, lah kuwi apik kowe sing metu kono. Oh, ora aku dal. Betan, sabetan kecil no lele padakne. Mi konjang kancing langit klap-klap katon lir ginjange ngalis risang mawe gandrung kocap kacarito Raden Janaka lagi lumaksana lon-lonan lampahe. Layer mas. Lha ya klisik biasa. Nek kangen ki ya kangen ora gaek-gaekke wayang. Lho, Jok. Madhepe kono. Nah, Janaka tancep nang kono. Menika tara warnane Raden Janaka saking Kecamatan Madukira.
Kowe jane paham wayang apa ora? Lho, paham no. Janaka kuwi saka Madukara. Iya, ora biasane iki sing ora patek biasa. Lho kok saka Madukara kuwi kok katarak ngono piye? Raden Janaka saka Kasatyan Madukara. Kaya mangkono lagi lumaksana satengahing wana, kapanggih barisane yaksa. Medha sating satengahing grumbul kaya mangkono polahe. Langting kalang yang laklara pandang muncul. Kalusen ngene iki. Kalusen iki. Buta iki ngene lho polahe. Lho iki. Contoh. Lah ngene iki lho polahe. Lah. Polahe cakil iki jogetane pecicil-pecicil kaya wingi maling konangan kae lho. Ah tak setorne kowe lho. Apa tak kok jolino kok. Bae. Piye iso. Ayo kono. Ayo. Pola. Kancing langit klap-klap katon lir ginjange ngaris lisang mawe gandrung ung kocap kacarita Raden Janaka wis kapang ya kalian barisan yaksa kaya mangkono lagi lawan pangandika dalange leren wayange omongan dewi-dewi. Lah iki sing tak enteni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye kabar? Alhamdulillah. Ora tau ketok kowe iki. Lagi bisnis. Oh, lagi bisnis. Ayo malah cili-cilian. Oh, sapa ngerti ya. Alah dalan anu wayange mudharo ae kowe. Lho iki ngapa ta, Jo? Piye, Jo?
wayange dalange leren wayange omong awan dhewe omong nek cakil harus ana kok assalamualaikum ngono iki piye jane bukan omongan dhewe omongan iki omongan wayang lho oh lara bu genahke kok dalange leren wayange omongan wayang mandek mandek sinatria sapa jenengmu aku Agus apa kowe ora ngerti jenengku malah kualek Suwe ora dalang kira dok lali. Iya. Mandek, mandek sinatria sapa jenengmu Gus ngaku wa. Apa kowe ora ngerti? Malah kere, kere kualek, ngerti ra kualek. Ya ngerti wong ya wis pindah lho, iso repoti. Kok aneh. Mandek kualek. Maksudnya iki piye ta, Jah? Kualek iki kualek omongane, Janoko iki sing alus. Cakil iki sing kemrecek ngono lho. Oh, kuwi tekku. Tekku kuwi mau. Oh, alus tekmu. Iya no. Sik. Sumu. Kuwi iki ya aneh kok apa ya enek cakil kok nganggo helm iki lho. Tertip kok. Cakile liwate Bang Jo. Mandek-mandek sini ada apa sebelum ngomong-ngomong. Kuwi kok ngawa. Eh? Waduh, budek weh. Sik to le wong ngomong amu ki kemrecek ra iso dirungokke lho. Cakil omong cepet. Eh, cakil kemrecek ora kemrecek ngono kuwi sing cetha. Kemrecek kaya kaya beras utah ngono. Mandek-mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe takon kambek aku jenengku Mudarno. Ngapa ta, Jon? Kowe iki Janaka. Ya wis ngerti sapa kono. Gon iki ning daerah ngerti nggon wayang niki. Apa nek Janaka tambuh mambek ki ambek ki basa apa? Aku ki lho. Marang aku ngono lho karo aku marang aku ngono ora apa. Oh. Kambek aku ki basa piye? Oh, iya. Mandek-mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka. Bali sapa jenengmu cakil? Heeh. Kowe takonmu sing penak ngono lho. Lah kurang penak piye to kowe takon tak jawab. Lah iya. Gedhe takon jawaben. Takonmu ning aku sing penak. Lah iya, ngejak sulaya wae. Sok. Mandek-mandek sinatria sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka. Bali sapa jenengmu cakil? Lah dalah. Ih. Takonmu. Cakil aja mbok sebut. Oh ngono. Heeh, cakil ora usah sebut. Mandek-mandek sinarjo sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka. Bali sapa jenenge cakil ra disebut. Kuwi lah diomongne ya. Ni nonong noning. Jenenge tak lucu. Suwi ra dinggo. Ora dinggo. Piye iki? Lah yo. Oh alah. Bengi to. Ayo. Ini. Yo. Nangkap dhewe. Yo sapa karo mutah. Mandek-mandek sinaya sapa jenengmu aku Gus ngaku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka bali sapa jenengmu? Cakil. Aduh, cakil piye? Kuwi ora wis bener ta, Jo? Ora enak to buta jenengku cakil niki wagu. Lah mau jenenge lak ya cakil to, Jo. Jenengku Digdyakala Gendir Penjalin. Cakil iki jenise buta. Oh, ngono. Ya. Enek sebutane liyane, Po. Kowe takon aku. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Janaka, bali sapa jenengmu? Jenengku Digdyakala Gendir Penjalin. Gendar iki darah pecel. Kaya omong lho. Gendir Penjalin ora gendar. Meh lali. Jadi aku Gendir Penjalin. Terus piye, Jo? Suwe ra cakil lali, Jo. Ora ngono sediamu ning alasan wigati ngopo, Gus? Sediamu ning alasan wigati apa, Gus? Ora eneng apa-apa. Eh? Ora eneng apa-apa piye to? Lah ngopo lho ning alas ora ya peteng to, Jo? Janaka iki turut alas kok peteng piye? Oh, ngetutake grenjeting ati kedheping netra lan langkai suku. Akeh. Lho wayang kok.
Anggarane pira ta, Jah? Heh. Lah sing kok gampang lho. Sediamu ning alas ana wigati apa, Gus? Sediaku ning alas ngetetake langkah ing suku, grenjete ngati kedhepe netra. Ana larangane? Larangane apa? Rambu-rambu. Ana ning alas kok rambu-rambu iki rambu-rambu apa? Rambu-rambu kuwi lho. Kula larangan to. Eh, kuwi apa tumon nek jero alas iki nek bangcu ya apa neng? Lah larangane apa, Jo? Ndas buta pating janglek, untune pating caringe, rambute pating jebobok. Bae. Iki. Suwe. Ana larangane, Gus. Larangane apa? Ndas buta pating jegelek, untune pating jebobok, rambute pating caringe. Ana buta kok untu pating jebobok ya apa bar bondek ngono apa piye? Sak gedeng-gedeng. Wis to, Jo. Pating jebobok. Terus rambute pateng ceringis ngono. Apa rambute iki paku ngono piye iki? Walik to. Kuwi lho omong pateng ceringis karo rambut pateng jebobok anu untu pateng jebobok. Ana larangane, Gus? Larangane apa? Ndas buta pateng jegelek, untune pateng ceringis rambute pateng jebobok. Ndas buta pateng jenggelek, untune pateng caringis. Tak sampah tak sandung. Njrimpet ana sukuku tak tigas nganggo silet. Kowe tau tumon jan apa go silet iki tau tumon. Nonton ra bayar ing bantere ram guyune. Tak tigas karo pusakaku. Tak tigas nganggo pusakaku lebur purwa tadi. Tadi. Jan apa krenet. Aku Blok kuwi lho, ganggu konsentrasi tok ae. Aku medhun anu tok ae Kaliyasa tok ae. Kaliyasa untumu ngono kleru. Njrimpet ngandung ana sukuku tak tigas nganggo pusakaku lebur tanpa dadi. Wani dening aku. Wani karo aku. Ora. Wani nyok. Oh janjine ora gelut tok. Lho, perang kembang iki kudu gelut. Oh, sing tak wedeni apamu? Apaku? Sing tak wedeni apa aku? Oh iya. Sing tak wedeni apa aku? Iki mau aku ngandani kowe iki kleru. Mbok enut. Ning lucu lho iki. Lucu, ho lucu balik nah. Lucu. Lucu. Lah aku iki yo kok ngetok. Lah yo, aku kleru bono to. Lucu. Walah, lengser, lengser. Lucu. Lengser, lengser. Wani karo aku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Kopat kapito kaya buntut tulut apa angin. Maburo karo kaya apa jenenge? Manuk beranjangan. Maburo kaya manuk beranjangan. Leno pake ndamu sumlor kuandamu. Thank you.
jaman aku kuno cukrok sekorasat. Iki jenenge dal wayang gendeng ya gini. Apa sih? Kue mau tuh manjano kok mati nih harus cakil itu manta. Orang apa? Orang apa ye? Kue nyalain pakem kue. Pakem esopo. Dalang-dalang ki sing mati ki cakil. Sing mati siapa? Cakil. Cakil bukan mati. Aku mati. Orang sudi. Nehi. Kue wayang kok ngengkel karo dalang lo. Lah ngopo? Aku pengen menang kok. Kuwi iki mati. Moh yo ngeyali. Moh tenan. Moh ngadepi wayang ngene iki malah stres bunuh diri sik. Walah. Iki dalange yo kocrok. Wah, Dodok. Wae bojone dik jo ndemes-ndemes kukup wae. Apa ada apakah gerangan? Iki ngawur. Kudune sing menang aku. Coba. Aku mohi. Lho kok mau piye to kowe iki cakil kudune sing kalah. Moh. Lho, mau piye to? Oh, karepmu ya. Moh kok aku pengen menang kok iso. Kalah ya ora iso. Dadi cakil kok kalah ra gelem. Wis anu. Wis disopot. Ora apa-apa ning iki. Sok tanggapan yo, Jo. Oh, beres.